Bali Maranata Dewi Kuntilan para Pandhawa kedadak ana geni salumbung Bandung kobar kang taono. Apa bener yen to Kunti lan para Pandhawa tumekaning pati? Nuwun inggih leres kula ingkang dados seksinipun sang panemban. Dusta Rastra, lawan timbalan ngaduh apa nem? Punwa krungu pekabaran kang sinandung ing Karna yen to ing kalungguhan iki Kunti Talibrata lan para Pandhawa padha tumekaning pati mara gage matura kang cetha apa bener nggir Dasta Rastra? Duh apa nemban sewu-sewu gunging kalepatan mugi diagungno ing pangaksami kula piyambak antawisipun pitados menapa mboten babakan pekabaran menika ananging menawi pancen para Pandhawa lan Yai Kunti Talibrata menika alit sakit agengipun dumugining pejah kula ingkang ageng dosanipun wapenemban sabab kula ingkang rumuhun pasrai Yai Pandhu Dewanata kang supados ngayomi dumateng Yai Kan Kunti Talibrata miwah anak-anak kula para Pandhawa kajawi saking menika penemban Yudhistira Puntadewa menika sampun kajumenengaken Pangeran Dipatiana calon pewaris keprabaning negari Ngastinapura menawi to ngantos Puntadewa menika pejah sepinten siku denda ingkang sumandha dhateng kula penemban Dasta Rastra. Wonten dawuh jeneng sira minangka Narendra Warnen ana negara Ngastina aja gampang nampa pelapuran sing menora cetha kabeh kanyatan iku mau kudu ana panglimbang kang lelandesan bukti kelawan seksi Dasta Rastra. Penemban Gendari keparenga munjuk atur kula ugi sampun mangertos pawarta menika saking para kawula tasih saha Yayi Harya Suman bilih Kunti Talibrata lan para kadang Pandhawa sampun tumekaning pati wonten ing bale sik
golo-golo. Caci, caci Aryo Suman. Kelawan tentimbalan kang adang. Marake maturu ya, sing cetha aja tak tambahi aja tak sudo. Kepiye lara-larae Yayi Kunti sak anak-anak itu makaning pati ngono. Nyuwun njenjeng. Moro gage matura kang trewaca Suman. Nuwun njenjeh Sang Panembah. Ngaten. Rekala semanten kula ingkang kajibah ngawat-ngawati tindakipun para Pandhawa ing kitha Waranawata. Kakang Kunti saha para sedaya Pandhawa menika sami rawuh ing Waranawata dipun sugata dening Kidemang Purucana. Aku dhisik nggih. Ana wigati apa dene Kunti lan para Pandhawa tumuju ning Waranawata? Badhe mangertosi anggenipun bangun pendhapi ing Waranawata Sang Panembahan. Lajeng sedaya menika dipun sugata dening Demang Puru. Terusan wau Demang Purucana. Nggih. Nah, sak sampunipun ing tengahing ratri wonten kebaring dahana. Ah, menika sak sampunipun sirep wonten punarpa cacah 6 ingkang setunggal menika putri ingkang gangsa menika jaler. Nah, teng mriki kula saged mesthekaken menawi menika niku punarpanipun sedaya para Pandhawa ngaten. Waduh, Kanjeng Rama, Kanjeng Rama. Waduh, Kanjeng Rama. Wah, monggo. Suram-suram dewang koro kinken koro jagat pramu gitu. Lir menguswa kang layon denyo ilang manise watanani rolayung kumul kutemrah nyomaratani. Astro menawi mengkaten cetha pilih para Pandhawa menika sampun tumugining pejah wewenempat. Kunti kene mung semono dumati wening arcapada anak-anakku para Pandhawa. Aku sing luput. Aku ora bisa ngayomi kowe kabeh, Pandhawa. Besok patiku kecepet bumi, Pandhawa. Kanjeng Rama, Kanjeng Rama. Miwah Kanjeng Eyang Bisma. Piye, Nger Duryudana? Saking panggrejaing manah kula. Pandhawa dereng pejah. Kulo pitados Pandhawa tasih gesang Eyang. Jumbuh apa kang dadi atur mungkir pun Eyang uga darbe pangrasa kalamun Pandhawa kelawan Kunti durung tumekaning pati Duryudana. Nyuwun sewu le. Mboten ateges kula menika nderek cawe-cawe babakan menika. Nanging genah nika le. Jeng Pangeran Anom nika niku sampun pejah. Mila ing wedal sak menika ngastina menika sampun komplang. Mboten sah kedangon. Enggal dituding kemawon sinten ingkang nglampahaken rodaning paprintaning negari Ngastina ngaten lho. Leres wae penemban. Piye Gentari? Lurus menapa ingkang dados aturipun Yayi Aryo Suman pramilawa enggal paduka misudha nata ing Ngastina. Menawi pamanggih kula wa ingkang pantes lan trep
inggih namung atmaja kula pun Duryudana wa. Apa nemban? Dustarastra pi? Kados pundi menika? Nggih, Dustarastra. Nggih, kula wonten dawuh. Gegandengan ingkang minangka Narendrawarnen ana negara Ngastina purba panguwasa sakwutuhe ndak pasrahke marang jeneng sira nggih Dustarastra. Pekaten. Nggih. Menawi pengaten wa panemban. Kula minangka jejering nata ing negara Ngastinapura netepaken boten wonten tiyang sanes ingkang kula dawuhi gentosi palengganipun Puntadewa. Kajawi namung anak kula piyambak pun Duryudana. Duryudana? Nggih, kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Jeneng sira bakal sun wisuda. Minangka jejering Nalendra ing negara Astinapura kanthi jejuluk Prabu Anom Duryudana. Duryudana kelakon dadi Narendra ing Ngastina. Duryudana kelakon dadi ratu ing Ngastina. Duryudana ratu ing Ngastina.